Lost ndang lanjut lemu WhatsAppan cek paket datane yen entek tak tukone tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu sakawe los dong blas aku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel cukup no chattingan karo wong liya rapopo aku ra gelo yo tutupi nomor mbok ganti firasat hati angel diapusi senajan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas ditedi bakal ngerti kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu call